Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul waliijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah walikulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratina min Mustafa Sayyidina wa Habibina Syafi'ina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mazwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi maila hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wal ulama wal awliya'il muqarrabin wa sahabati wa tabi'in, khususan Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Sultanul Auliya Syekh Abdul Hasan As-Sadili wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima wa talamidihima syaikul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ruhi jami'il qubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya wa bahriya, khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa limasyayikhina wa musyahirina wa musyaharatina wa auladina wa auladatina wa dhurriyina wa dhurriyatina wa ikhwanina wa akhwatina wa liman lahu haqqun alaina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wa qawwahu bi syaja'ani sahabatil muhtadin wa man sya'ahu min arba'i millati bisu'udi ila ulumil ma'arif wal haqa'iq wa hafadha alaihim buhuril atayal ilahiyati tarfal lataif wa taqa'iq fasalu surjal ummati wa qawadaha ila tariqillahil azizil alim salikina bi ibadillahi min subulil irsyadi ajallat siratil mustaqim min tariqil islahi wal ibamil yaqulu faizina bil khuludi fi darin na'im fasalimina min anwa'i adzabin alim wa sallallahu alaihi wa alaihim khulasus salawati wat taslim wa waffaqna li husulil hidayati bi hidayatihim wal ittiba'i bi af'alihim aqwalihim wal aqdami batini anwarihim ma'at mafa'iruhum mulukul asma'il hafidhah wa qur'an ayatu fadhilihim fakanat ilal muhudi lallah hidayah. Amma ba'du fa yaqulu syekhul masyayikhil alimul armadul zadhar Ibnu Abdurrahman al-Zauni rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi. Hadhihi nuqtatun min awalil qutbil ghawthi alamil muhtadin.
الحجة الصوفية أستاذ الأكابر سيد العارفين سيد علي بن سيد عبد الله ابن عبد الجبر الشاذلي زمزم المقام الصاد ومعدن الأنوار انتخبتها من كلام القطب الرباني العارف بالله سيد عبد الوهاب الشعراني ومن بعد الإخوان المحبين له رضي الله عنهم رغبة في نصر السير وأحوال الكاملين إظهار في مناكب الأخيار بالصلاح والدين وطلبا لنزول الرحمات وإنصاب البركات إذ بذكرهم تفتح أبواب السماوات العالية وتنشق من الجنة عيون الألطاف والرحمات الإلهية فسميتها بالتشبه الصغير بالأكابر في ذكر ذات مناكب أستاذ الأكابر أيدي أبي الحسن علي الشاذلي رضي الله عنه وأقول الشيخ الكامل النقاد الخبير الواسع المقامات العالية الشريفة الأقدام الثابتة القطب الواقد النسب الحسيب لا زال من سيد الحبيب كيف لا وهو سيدنا أبو الحسن علي الشاذلي ابن سيد عبد الله ابن سعد عبد الجبار ابن سيد تميم ابن سيد هرمز ابن سيد خاتم ابن سيد قصي ابن سيد يوسف ابن سيد محمد ابن سيد عيسى ابن سيد إدريس المثنى ابن سيد إدريس ابن سيد عبد الله ابن سيد الحسن المثنى ابن سيد الحسن ابن سيدتنا فاطمة بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الرسول اللهم أمم الرحمة والرضوان عليه وآتنا المعارف أعطيتها لديه اللهم أمم الرحمة والرضوان عليه وآتنا المعارف أعطيتها لديه الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursal sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Para sederek kula sedaya khususipun warga ahli thariqah Syadzaliyah Kakung Dalah Putri samudayanipun muga-muga tansah diberkahi lan dirahmati Allah diparingi istiqomah ing lakoni ibadah sehingga diparingi hasil husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula kalayan panjenengan sedaya ditakdirke Allah saged kempal sareng-sareng nindakaken ngaji selapangan kanthi boten manggihaken alangan. Muga-muga anggen kula panjenengan niat ngaji diparingono hasil ilmu sing manfaat lan diparingono dadi amal ingkang ketrima nang ngersane Allah kaya sing didhawuhke Kanjeng Nabi lungguh sak jam nang pengajian kuwi ganjarane padha karo salat sunat 100 rakaat. Allahumma lah wonten kesempatan menika para rawuh sekedhik badhe kita aturaken sejarah atau manaqibipun Sultanul Auliya Syekh Abdul Hasan Asy'ari. Wonten mriki pun ngendikaaken
wulida radhiyallahu anhu bisyadilah wa hiya qaryatun min biladi Himarata Afriqiyah Maghribil Aqsa sanata salasi wa tis'ina wa khamsimi'atin minal hijratin nabawiyah. Panjenengane Imam Abul Hasan As-Sadili. Nek jeneng lengkape niku Ali Abul Hasan As-Sadili. Jadi ana aline. Ali Abul Hasan As-Sadili. Menika lahiripun mula diarani As-Sadili niku sebab ana desa jenenge desa Sadilah. Niku nang daerah Afrika. Sakulone Masjidil Aqsa Palestina. Mun nate mriko. Ayo jajal iki yo gek perang saiki Palestina ya. Niku tiyang mriko. Imam Abul Hasan As-Sadili niku lahire nang kampung Sadilah nang daerah jajahan Afrika tepate nang kulon Masjidil Aqsa Palestina. Lahiripun Imam Abul Hasan As-Sadili ini tahun 593 sangka hijrahe Kanjeng Nabi. Dadi nek saiki tahun hijrah iki wis 1444. Lah niku lahire tahun 593. Dadi ya wis rada 600 tahunan nggih. Nggih lho, Dek. Itu seperti penjaraanipun. Lah termasuk keistimewaan Syekh Abul Hasan As-Sadili sing diparingake saka ngersane Allah. Panjenengane Imam Abul Hasan As-Sadili niku beliau nalika umur 6 tahun. Kayak umur 6 tahun lah ya rumahnya gede nggih. Niki tindak datang negari Tunisia itu di daerah Afrika, melu benua Afrika. Lah teng mriko niku nang Tunis niku pas peceklek larang pangan mergo ketiga gladak nang negara niku. Padahal beliau nembe umur 6 tahun. Niku lek tindak ora karo bapak mbone wong ora ono bapakne kok. Piyambak umur 6 tahun niku pun tindak piyambak. Saka negara saka desa Sadilah daerah Afrika niku tindak piyambak dateng Tunisia niku. Lah tekan Tunisia dilalah ketanggrok peceklek ora ono pangan. Apa-apa regane larang. Nganti nang dalan-dalan ku akeh wong do kaliren. Panjenenganipun preso tiyang do kaliren pating kelarah niku. Kaya nek nggon dhewe sing do menangi jaman Jepang niku akeh ting kelarah ya kan. Ah, lek mangan do mangan apa jenenge? Ana kimpul, ana tiwul, ana kimpul ya. Ah, masyaallah. Sing dijangane pucukan godhong cangkring. Saking ora anane, Pak. Lah niki ngoten. Bareng tekan negara Tunis niku preso kawontenan kados maten. Nisbate beliau niku gak umur 6 tahun. Kok iso galih to? Bocah umur 6 tahun. Penggalihipun pripun? Dipari lamun aku kuwi duwe bondo. Duit lah kasarane. Aku iki arek tuku pangan, arek tak sedekahke wong sak negara niki. Jajal. Kira-kira nek anak kula sampean umur 6 tahun ndak wis iso dipikiran ngoten niku. Lha niku bocah umur 6 tahun roh kanan kaya ngono wis dipikiran. Diparir lamun aku iki duwe duit. Arep tak tuku pangan, tak sedekahke wong sak negara. Krana pancen piyambakipun menika diderajat dadi kekasih Gusti dilalah saknalika begitu panjenenganipun ndonga niku teka ana wong rawuh nggawa kanthong
Ane mbah wong mbah malaikat ora ngerti. Diaturke mandang dibuka niku rupane dhuwit tur payu. Ora duit-duitan, dhuwit payu nang negara niku. Nggih niku duwite dhuwit negara mriku. Cara nggon dhewe kene ya rupiah tenan payu. Sareng sampun pun tampi menika lajeng ditukokake pangan kabeh didumke wong sak negara kok cukup to niku. Niku beliau nembe umur 6 tahun kok wis dipikiran kaya ngono niki. Sing tak pikir nek ora pancen pilihane Gusti Allah mboten mungkin. Leres mboten. Wong awak dhewe iki ya umure gek 6 tahun punjul swidak wae. Durung karuan iso mikir ngono. Nggih napa mboten? Wah niki kok iso umur 6 tahun wis masyaallah. Niki termasuk tondo tetengere nek pancen panjenengane niku karo Gusti Allah arep diderajat dadi waline Gusti Allah. Sasampunipun menika sampun ngedum sedekah wong sak negara. Panjenenganipun lajeng tindak dhateng masjid negari mriku. Dilalah nang masjid niku pas meneri dina Jumat. Pas dina Jumat niku tindak teng masjid. Sawise tengah masjid, mlebu masjid terus salat sunat 2 rakaat ya wis salat sunat tahiyatul masjid. Lajeng iktikaf wong dina Jumat ngenteni munggahe salat Jumat. Wekdal panjenenganipun menika iktikaf niku wonten tiyang jaler rawuh manggihi dhateng Imam Abdul Hasan As-Sadili niku. Beliau ke umur 6 tahun kok Kang. Kok ya wis ngerti Jumahan barang. Ora dikon niku, ora dituntun karo wong tuane. Iktikaf nang masjid. Lah ketika panjenenganipun menika iktikaf nang masjid niku wonten tiyang jaler rawuh. Terus teng mriku niku nek tiyang umum mboten ngertos. Tapi beliau panjenenganipun Imam Abdul Hasan As-Sadili dingendikani Abdul Hasan, aku iki sing jenenge Khadir, Nabi Khidir. Aku nemoni kowe iki dikongkon Gusti Allah, nek aku kon netepake nek kowe kuwi awit umur 6 tahun iki karo Allah wis diangkat dadi waline Allah. Niku ngendikane Nabi Khidir piyambak. Jadi pada umur 6 tahun niku wis di dadekke wali dening Allah lewat ngendikane Nabi Khidir. Nabi Khidir niku sinten nggih nabine Allah. Nabi Khidir niku menurut riwayat ngantos sepriki dereng sedo. Nabi sing tekan seprene urung sedo isih ngopeni donya niki lak wonten Nabi Khidir, wonten Nabi Ilyas. Niku sing nggih. Nabi Khidir niku tekan sepriki dereng sedo. Niku ngene maringi kabar karo Imam Abdul Hasan As-Sadili nek aku nemoni sampean kuwi diutus Allah kon netepake nek sampean kuwi pancen didadekke waline Gusti. Dadi wong ketemu Nabi Khidir kok ora saben wong iso. Kula niki nate dipun tamoni tiyang saking Madura. Tiang Madura niku dumugi panggenan kula ngendika terus tak takoni sampean saking pundi Pak? Kula saking Madura. Lah kersane kula menika sowan tunggalipun ulama nyuwun ijazah kula menika kepengin sanget kepanggih Nabi Khidir. Lajeng kalian Mbah Kyai ingkang kula suwuni ijazah menika kula dipun dawuhi kowe iso ketemu Nabi Khidir anggere kowe kuwi iso gelem sowan 1000 kiai sak Jawa niki. Kon sowan 1000 kiai. Terus tekan mriku anjur sampean tekan kene iki wis oleh pira? Nembe pikantuk 300. Gek oleh 300 kiai. Lah ya ijeh
Suwe lek kepengin ketemu Nabi Khidir karo guru sing jajahin kon sowan 100 kiai. Masya Allah, angele kok ngono arep ketemu Nabi Khidir. Mula ora saben wong iso ketemu karo Nabi Khidir niku. Nek kula niki nggih dereng nate ketemu ning Taurah, Kang. Taurah ning dereng nate ketemu. Niku ceritane nalika putu kula ingkang lairipun menika wulan Ramadan pas kula umroh. Kula pas traweh nang Masjid Nabawi nang Madinah niku dikabari kalih anak kula, "Bah niki nek putune lair medal jaler." Ya wis, teko diupeni sik, so jenengane tak jikuke jeneng aku. Engko lek nyelameti nek aku wis bali. Kula bidalipun wulan Ramadan tanggal 6 bidalipun ya. Lah terus kula wangsul tanggal 21 wulan Ramadan. Sanjung ya lare putu kula niku tak jenengi Muhammad Ghilman An-Nabawi. Sebab lahir niku pas kula gek traweh nang Masjid Nabawi Madinah. Kula tak jenengi Muhammad Ghilman An-Nabawi. Mandang wis gede-gede tekan umur 20 sasi lare niku. Niku pancen kalih kula niku mandang wis iso mlaku, iso omong niku angger kula medhun ngaji niku mesti menruke Mbah Kong yo dolan. Ayo tak tunggal wekdal kula enjang-enjang medhun ngaji nggon cah pondok niku. Putu kula niku metuk. Yo Mbah Kong dolan nang mburi. Tak tutke. Teng mburi omah niku tak jak dolanan ngoten kok teko ngadeg mlaku merono kok jebulane teng mriku niku ana wong sing nganggo sarung BHS biru, nganggo klambi koko putih ngeten iki nggo kethu kaji. Kok putu kula niku salaman munduk-munduk iso wong bocah umur 20 sasi. Karo tiyang niku salaman munduk-munduk. Bar salaman niku terus mungkur. Kula toleh tiyang niku pun mboten enten. Lah terus Joko Bali. Mengoten niku tok. Bocah iki jebulane kok ya pon niku wis tak let 2 dina meneh. Ki ambake kula medhun ngaji nggih kejak ngoten niku malih. Terus tekan mburi omah niku gak dolanan kali kula niku ya teko menyat jebulane diparani tiyang malih. Ming pakaiane ganti. Niku salaman ya mundu-mundu. Ane kula ya ora perlu menyedak-nyedak wong ora butuh kalih kula kok. Ana kula nyedak-nyedak ya ora kanggo ora butuh kalih kula. Ani kalih putu kula. Bareng sampun salaman sanjang malih. Jokong Bali ya ayo. Niku bareng tekan omah, let sedinane lebar didulang karo ibune. Niku teko ilang niku jebulane kok nyemplung kolah mati niku. Putu kula niku. Niku sing umur 20 sasi wis salaman karo Nabi Khidir ping pindho niku putu kula niku. Ingkang naminipun Muhammad Ghilman An-Nabawi niku pancen ya cerdas umur 20 sasi ya niku. Masya Allah. Dadi cara Nabi Khidir niku pancen ora wong baen-baen. Dadi wong sing iso ketemu Nabi Khidir niku pancen wong sing pancen oleh pitulungane Gusti Allah. Wong kadang-kadang jungkung nganti wangi triado dereng saged karuan ketemu. Kabeh-kabeh mau mengkalah ridane Gusti Allah. Mila panjenenganipun guru kula panjenengan Imam Abdul Hasan As-Sadili menika anggenipun dipun tetepaken dening Allah dadi wali lewat ngendikane Nabi Khidir niku beliau tasik umur 6 tahun. Dadi kula sampean do melu toreko iki insyaallah ora kleru Pak Haji. Anggere mantep atine nglakoni aja nganti godhang. Sok nek mati mesti nang kono bakal ketemu. Wong beliau menika sampun paring pangendikan ingsun besok nang dina kiamat iki karo Gusti Allah arep diparingi weruh. Catetane murid-murid ingsun wong Tarekah Sadaliyah sing dheweke iku beat karo ingsun langsung atau beat karo murid-muridku tekan dina kiamat
Iki kabeh muridku sing padha ngamalke tarekah Sadzaliyah saka kersane Allah kabeh dibebaske saka siksa neraka. Insyaallah kula sampean kabeh anggere atine mantep karo Gusti Allah lek nglakoni aja nganti godang mangkih nang akhirat. Cara ngendikane Imam Abdul Hasan As-Sadili, kula sampean arep dibebaske saka siksa neraka. Mula kula tak angen-angen nek wis garek sedina lek urip kok ora lek mlebu tarekah jan. Engko nek mati lek getun wis ora ana rampunge kok. Leres napa mboten? Lah kula panjenengan alhamdulillah oleh pituduhe Gusti urung nganti ketekan pati kita sampun saged ngamalaken tarekah Sadzaliyah. Kabeh iki mau namung saking pitulungane Gusti, pituduhe Gusti. Tanpa pituduhe Allah, tanpa pituduhe mboten klampah. Apa meneh kok jeh enom iki urung kelawan ora oleh pituduhe Allah biat tarekah. Wong wis tuwa arek mati ya dibengat tarekah. Wah kula tasih wedi wong tasih kathah dosane muni ngono kuwi. Wis arek mati lho kuwi Kang. Kon bengat tarekah iki wedi lek kokean dosa. Awak justru tarekah iki ngelomi dosa kon mlebu tarekah kok malah wedi. Ha iki nek ora wong kualik polone lak ya gini mboten. Awang klambine regen ora dikumbahke kok ora oleh. Mangke mawon nek pun reget sisan ya. Angko kanthi regen urung nganti mlebu tarekah wis mati ayo sempun getun sing ora ana pungkasane. Lah mila monggo tak amati tarekah Sadzaliyah menika tak angen-angen wiridane niku dibanding kali tarekah sanesipun paling sekedhik lek ngamalke iki paling kepenak. Terus mboten. Wong kula niki nate matur-maturan kalih tiyang tarekah Qadiriyah Naksabandiyah. Niku kula matur nek tarekah Qadiriyah ki lek wiridan pira to? Sanjang. Nek tasih anggota biasa murid anyaran niku lek wiridan ndak wektu niku zikiripun 100 niku zikir jahar. Zikir sirinipun niku 3000. Zikir siri iki menglakoni terus bae Kamu genep ora mulai ngitung banter mau ana sing teko diurut. Niku zikir siri. Niku 3. Lah nek sampun tingkatanipun tingkatan badal wis mundhak dhuwure niki wiridane sami. Zikir jahre niku 100. Nek ampun tingkatan badal zikir sirinipun gangsal 1000. Niku pun tingkatan badal. Nek wis tingkatan mursid niku zikir jahar 100. Ning zikir siri 10.000 pendak wektu. Kula tak pikir-pikir bener bapak. Kula niku mbiyen arep dibengat tarekah Qadiriyah wa Naksabandiyah kali Mbah Kyai Dahlan nang Langgar Kidul Wetan. Kula matur mangke rumiyin Mbah Kyai kula tak matur bapak. Nanti nek bapak ridho nggih kula tak nderek. Oh iya. Kula matur bapak, Pak, kula niku dingendikane Mbah Kyai Dahlan ajeng dibengat tarekah Qadiriyah. Kula nyuwun izin dos pundi, Pak. Aja kon kowe iki aja bengat tarekah Qadiriyah. Kowe iki potongane cah keset. Engko nek ora kuat nglakoni lah kowe iki ora tau ngaji, mung lantes beh wae. Kowe tarekah melu aku wae. Ajeng kula akhiripun kalian bapak dipun bengat tarekah Sadzaliyah menika. Tarekah Sadzaliyah niku pancen enteng ora ana zikir siri kok. Mung pendak wektu ngoten lak sithik-sithik ya Kang. Wong nek dilakoni kok ora ana sak jam iki. Nggih ta mboten? Niki alhamdulillah mila kula panjenengan monggo diyakini nang ati anggen kita padha nyekeli tarekah Qadiriyah iki ora ana tujuan apa-apa, tujuane namung gayuh ridane Gusti. Namung niku mawon. Ora semanggayuh apa-apa.
Kok mlebu tarekah ngopo to? Aku tak rewangi mlebu tarekah ki arep kepengin oleh ridane Gusti niku mawon. Wong iki nek oleh ridane Allah ora kelakon nang akhirat kok dipapake nang papan sing rekoso, mboten kelamah. Wong kang beroleh ridane Allah, awit urip tekan matine nang alam kubur pun karo Allah arep diparingi papan ingkang langkung mulya. Lamila kula ngajak dhateng ahli kula sedaya ingkang sampun sama ngastata reka sadaliyah, muga-muga diparing ana ora wegah. Pendak wektu aja nganti kelalen. Diparing ana tansah saged netepi napa ingkang dados amalan-amalanipun tarekah. Insyaallah anggere kula panjenengan niki diparingi iso istiqomah mangke mati sak mangsa-mangsa karo Allah tetep arep diparingi mati sing husnul khotimah. Derek ngendikane Imam Abdul Hasan As-Sadili. Kula niki mulane teko mantep lek dadi tarekah Sadaliyah niku nggih niki. Bab kula ndelok ngendikane Imam Abdul Hasan As-Sadili kabeh wong tarekah Sadaliyah awit saka jaman biyen nganti tekan sok dina kiamat karo Gusti Allah arep dibebaske saka siksa neraka. Niki ngendikane Imam Abdul Hasan. Kula tak gecekelan wis kene lah. Bismillah ora ketumbuh kaya ngopo teko tak kondeli tak saisa-isane. Nggih mboten. Lanjur kula panjenengan malih niku nuwun sewu. Nek wis ngamalke tarekah niki berusaha. Berusaha napa? Ngundhaki le zikir. Bab Allah le maringi dawuh nang Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asilan. He wong-wong akeh sing padha iman, kowe kabeh padha zikira marang Allah kanthi zikir sing akeh. Padha zikira padha nucekno Allah pendak esuk pendak sore. Dadi saora-orane lebar maghrib karo lebar subuh niku rada diokehi zikire, Pak. Lah akeh ki pira? Akeh kuwi paling sithik 70 ambalan. Paling sithik la ilaha illallah, la ilaha illallah kan ping 70 ki direken akeh. Munggahe tekan 700, tekan 1000, tekan ora ana rampunge niki termasuk akeh. Nek lek zikir ki mung ping 10 apa meneh kok mung ping 3 ki kere, Kang. Urung iso direken akeh. Niku zikir kere. Paham mboten? Paham mboten? Lah niki mila monggo. Kejaba apa sing amalan pendak wektu. Zikir ping 3, istighfar ping 15, zikir meneh ping 20 niku aja ditinggal. Ning pendak sore, pendak esuk niki ditambah ana le zikir maca la ilaha illallah. Syukur diteruske nek wiridan niku lho, Kang. Kula sampean lebar maca zikir ping 3 terus istighfar ping 15, nek esuk lebar subuh ki le zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah aja ping 20 dibablaske. Syukur tekan 1000 ngono. Aku matur ngene iki aku ya gek ajar kok, Kang. Kula niku nek pendak esuk lebar subuh bareng-bareng karo bocah-bocah niku tak ajari zikir, kadang-kadang ping 1000, kadang-kadang karo 1000, kadang-kadang 2000. Ning paling tak peksa paling sithik ping 1000. Niku kula ngajari awak kula dhewe. Lah mula monggo nek sampean kepengin ajar kaya kula ya pendak esuk ya ngono kuwi. Ya. Nek bengi ya ngono, awake diajari. Kula niku lek dadi mikir-mikir lek nindakake ngono kuwi alah wong aku ke cara upamane pendak esuk lek zikirke ping 1000 alah wis ora ana 50 taun kok. Akhirnya mboten. Paling-paling kadang-kadang mung seminggu wis katam. Leres mboten. Niku insyaallah anggere kula panjenengan niku duwe pemikiran kaya ngoten, mangke lek nindakake zikir ki ora bot-boten. Ora bot-boten. Estun ya. Kita namung derek apa dari dawuh Allah. He wong sing padha iman, kowe padha ngokeh-okehno le zikir pendak esuk lan pendak sore bukratan wa asilah. Bukratan ki wektu esuk, wa asilan wektu sore.
Ya gawe gampang nih ya pendak lebar subuh karo lebar maghrib atau sadurunge maghrib. Niki insyaallah kita-kitane anggere wis kulino mangke ati niki anggere wis akeh dikire dilalah ati niku diparingi tumuk ninah kok. Ora tau dadatan, ora tau grangsang. Mbok ana apa-apa sing anu ati niku dialih teko anteng. Nek ora ana dikire wong gampang terpengaruh. Wong tanggane nunggang Honda anyar wae dados mliri. Ya nek lek nyono apik mono kadang-kadang lek nyono dadi nyono ala. Jan celeng kok ya. Aku sing rencana wis mel-mel urung keturunan ka ora krungu kabare kok jujuk teko nunggang anyar jan bajingan tenan. Niki mergo ati sing kaget niku dadine tukule kaya ngoten niku. Lah nek diukeh-ukehke dikire insyaallah kita menika badhe diparingi ati sing istiqomah. Mula Allah le ngendika nang Al-Qur'an ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Eling-eling para menungso. Satemene kanthi zikir maring Allah iku atimu bakal diparingi ati sing tumuk ninah. Ati sing tentrem ayem. Niki mergo oleh barokah napa? Zikir niki wae. Niki Allah ndawuh Al-Qur'an. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Eling kanthi zikir iki mau atimu kabeh bakal diparingi ati sing anteng, ati sing tumuk ninah, ati sing tentrem. Iki kanthi zikir. Saking menika monggo awake dhewe ajar bareng-bareng muga-muga dijabahi apa sing dadi penuwune dening Allah, diparingi keselamatan awit donya nganti tumeka akhirat. Lan sekejap malih kita aturaken insyaallah. Selapanan iki mangke tasih sepisan malih. Ketoke nang wulan Ruwah niki nang tanggal bangsa 23 niki mangke. Nek ora 26 saniki lah tanggal 2 Rejeb nggih. Lah niki engko rong wae insyaallah nang tanggal 26 niku le kataman Selapanan Kemis Pon. Dadi nek Kemis Pon iki ora tau tak katami teko terus mawon. Ora ketung mepet poso tetep tak laksanake. Lah niki sok lekase wulan Syawal niku tanggal 2 kan lekasi ora ya Kang ya. Nek sampean ora do teko ya teko arek tak lekasi dhewe. Aku tak niati tanggal 2 Syawal niki Kemis Pon niku. Wah niku wis teko tak ge ngaji. Nek sampean do tindak rene tak niati halal bihalal. Ujung-ujungan insyaallah kita tambah sudo dosane. Allahumma amin. Yes. Wae donga dina lah awake dhewe muga-muga paring ana apa panjang umur sing barokah lan manfaat. Dadi sok tanggal 26 Ruwah isih iso nindakake Selapanan, jurengko poso prei. Engko Syawal tanggal 2 lekasane ya. Yes, insyaallah taala nek pangeran ijabahi kula panjenengan tetep ditulungi. Allahumma amin. Mekaten mugi-mugi sedaya keparingan keberkahan saing Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abror. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam.
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.